padha nembe. Ya. Wasik. Ciro saben dina mongga
lamun angan angan marang iya sampeyan bakul akeh kok, Pak. Nggih. Diatur kowe. Lha piye to? Ora ora didol. Ora didol to. Lah jare akeh nggon gulumu kuwi jare dituku 3 juta ra mbok kekke. Pira 16 juta setengah. 16 juta setengah kok ora mbok kekke. Ora nek gulune kon ngekke. Oh, sak gulune to. Ola ulo. Arep urip. Sandase ngoten lho, Pak, ngarepe 16 setengah juta niku. Iki sak ndase ngoten. Diatur iki kowe. Kowe dudu bojone Tresno ta tenan Srandali kok. Ba ba horor nga. Kok malu mentul-mentul iki kok. Penak. Bunga susah dilam pae kaya ngono atase swara iso gawe omah tingkat tuku roda papat gek iki anyar to Dek to Dek Avanza apa apa tak kira Avanza apa Kijang tiba-tiba Tleser. Ini lah iso tuku. Kowe arep Tleser piye? Ora ade. Aku apa arep iki? Apa kae sing aku sing ngrontok gabah. Sing erek-erek-erek. Ya ya delok kasura lho, suara melaku. Tleser. Aku wis ndek sampean kok. Teka lan pon kakang ati kura bisa lali ingon apa toh? Hah? Ingone apa? Biasa sambil bawang. Karo giyeh. Mongko kan
Kandani dikandani kok ngeyel. Wis ngeyel kowe kuwi. Ana penyanyi rong enek ana. Nem-nem jiro. Mangka kang mau. Ditutup ayon ayon ora ditutup kok piye. Ala rasa tutup kok digoneh kok. Alah ya dinggo ayo. Kok digoneh lho, Dek. Kene ngono piyai berbudaya wadake mereka-mereka.
kandhane ora nganggo ditutup kok arep dinggo meneh kok. Ora. Alah, tak tutupe dhewe. Iya, wong. Yo. Delang tak. Allah kula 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 ayo. Rujak nongko rujak e para priyai berbudaya elek api nggo kuncup ora kowe aku ngene kok colotos iki iki ayo aja ngayati mesari itu